nek logat tebus kuwi ora ming aling-aling, ora ngono. Nggih. Aling-aling. Karo bengok. Hah? Karo bengok wis tak kai 100 kok. 100 bengok. Kowe iki reti to, Mas. Kuwi yo ngenehi aku obat to. Aduh. Bengok. Wah, paitan bengok 50. Duh. Kowe meri. Aku sing kempar Duh, Gusti. Aja ngresula ngono kuwi to. Diterima-terimake. Sapuy. Meneh kok. Nah. Sip, tos sik. Tos sik. Tos ora salaman malah. Ya ora tekan kok ngono. Ya rene, oh cah pinter ndek sikil kok mlaku. Nah. Nah. Lara lho ya aja seru-seru. Ya njaluk maaf. Rumasa kowe nek bocah iki. Kapan meneh saliman karo Mas? Tak kira-kira ngerti apa-apa terane mijiran bocah cilik iki. Iki cilik iki bocahe nek nggon pikir. Awas ngonek ngelangkai wedang. Sampun ngadeg pareng majeng. Punika pagiaran. Reok dodok gagrek gunung kidulan. Wonten paguyubanipun noninggih turangga wanita utama.
Matur nuwun. Nah, wis kek diselehke jarane arep nguyuh kuwi jarane kowe ya. Iya. Heeh. Iya. Nah, iki disuwuni sing kagungan dalem kok, Nduk. Iya. Ya disuwunke ngapura ngersane Pak Agus. Oh iya. Wingi mirsani sing mbeksa reog jadil ki wong telu ning sing siji ki ndelalah pinuju Bayen dadi mengiso wong loro. Ya ora apa-apa, Mak. Iya. Iki mau jadilan. Heeh, sing pertama mau sak babak pertama mau reog dodok Gunung Kidulan. Oh iya. Jane akeh ya nggawa pentul karo tembem ning mengko wae nek dienggo joget. Oh iya. Ben dienggo Mbah Waloya mengko ora cocok. Oh iya. Iya, Mak. Terus sing babak kedua iki mau jadilan ning kok ora nganggo kang slupan. Wis ora iso kuwi. Cah loro kuwi umpama kang slupana ya kur bablas. Wis ora ana sing geget. Tegese ngene lho. Karo demit ki ora ana bedane ngono lho, Nak. Oh iya. Yes. San. Oh iya. Nek kowe ya pancen nek kang slupan ngono kae atraksi, Nduk. Iya. Nek iki mau rak murni lagi ngetokke kreativitas sing tari. Oh iya. Mbok menawa Pak Agus Tundung Witanto tahun ngarep nimbali meneh tak gawake jadilan sing kang slupan. Oh iya. Wong mau ya wis ngendika sok tahun ngarep kula timbali melih teng mriki ngono. Insyaallah. Ya. Ya sing penting kabeh kuwi dongane nak ya Mak. Iya ngono dongane terus kabeh keluarga seneng, kabeh marga masyarakat marem, tentrem, guyub rukun adem ayem manunggal tetunggalan dandel ngrompol dadi siji, mare bisa nuwangke kanugrahan karan wahyu katentreman. Kuwi sayekti kabeh bakal ginanjar wilujeng wiwit dina iki nganti sak teruse. Amin. Ketitik penjane Pak Agus Tundung Witanto ingkang wis kepareng nganakake syukuran. Oh iya, ngadani syukuran, Mak. Ya, dalam rangka apa? Sing genah. Ya, nyupetake Kang Putra. Oh, supet kuwi apa? Supet kuwi ngethok dalan banyu, ngilangi suker sakit, uga iso diarani sunat. Oh. Sunat kuwi ngilangi penyakit sing sepantese bocah lanang kuwi umure isih cilik supaya bisa apa enggal akil dewasa. Nuwun sewu ora kok jeneng saru sing aran kuwi. Iya, sing aran nderek kuwi dikethok mure bocah ki ora lara-laranen supaya imunitas tubuhe si anak itu bisa selalu terjaga, mula diarani khitan. Oh, khitan kuwi. Khitan kuwi di saka basa Arab. Ya, merga ingkang nalika semana nindakake khitan utawa supit pertama kali kuwi Nabi Ibrahim no. Oh ya, kuwi basa Arabe ngono. Nek cara basa Jawane pagas. Oh, pagas kuwi gundul matos. Ana sewu, aku takon bae kok. Wis tak ngerteni semono akae lho, mosok kowe takon bae ndak ngejone. Ha iya. Wis tak omongi supit ki artine kuwi. Iya. Sunat ki tegese ngethok dalan banyu ngono lho. Oh. Sunat kuwi nyunat penyakit, ngilangi penyakit, ngethok sukerta, ora kok nyunat anggaran kuwi ora. Oh. Iya. Sartane kejaba saka nindakake tasakuran khitan penjane Pak Agus sak kulawarga uga memperingati nduk apa adeke PT Taketama Trans Group sing kaping 5 tahun iki dibarengke karo mengeti tasakuran atmajane panjenengane Dek Alvin Mas Alvin Pratista Kalestin. Oh iya, wah iki jeneng sing apik. Ya. Alvin kuwi tegese bagus. Ya, Pratista kuwi tegese titis, ben titis kaya bapakne. Panjenengane iki le nyambut gawe, Nduk. Pak Agus kuwi jan penuh resiko. Sebabe
tak jelaske tak jlentrehke sik ya senajan to para rawuh wis pirsa ya kanca-kanca ya ben mangerteni PT Taketama Trans Group kuwi rental mobil lho. Oh, kuwi gawean sing penuh resiko. Iya. Najan to Pak Agus kuwi wis dadi CEO. Iya. Ning karena CEO rental kuwi penuh resiko, penuh pertimbangan. Ning kuwi luar biasa. Kuwi sing ndadekake Pak Agus iso titis, ndadekake Pak Agus kuwi iso apal marang kahanan, iso pokoknya kebal marang segala resiko ditindakke kabeh. Mula supaya putrane kuwi iso nurun kaya bapakne titise, mula putrane Mas Alvin Pratista Kalestin dijenengke kuwi ben supaya titise padha bapakne. Oh ngono. Mau ya wis ngendika akeh-akeh, mau wis ngendika wae wis dijlentrehke iki perusahaan kami itu seperti ini dan seperti itu ya, rental mobil lepas kunci maupun tidak lepas kunci wedan Pak, segala mobil lepas kunci. Ambok kuwi mobil saka LCGC sedan tekane mobil mewah SUV lan sak panunggalan iku tetep lepas kunci nek pancen dikersake lepas kunci ya. Kayak adine sing Bonang kae ya usahane rental, mbiyen ya usahane sing Bonang kae. Ya. Mas Oki kae to. Gandeng biyen sing nyekel rentalan ki Mas Oki ning anggarane disunati terus. Mula karyawane dok protes. Dilumintir ke prabone ning adine sing Bonang kae rak ngono. Oh ngono. Ya. Ayo ndonga bareng-bareng kanca-kanca ya wis tak suwuni donga saben pentas ngayahi gati sarta nglakoni kewajiban iki ya. Kanca-kancaku ya do tak jak ndonga. Ayo cah. Arepa kowe iki hehah-heheh. Arepa ning panggung ki ang-ung, arepa ning panggung ki Cik Caman berjuang. Ning tak suwun batinmu ki tetep ndonga. Oh ya. Ya do gelem kabeh. Ya akeh sing sarujuk ning ana cah siji sing muni. Ha ning nek aku ndonga, engko tembange lali, Trik. Ngono kuwi ya ana. Iya. Ning ora apa-apa karang ya. Ayo to? Iya. Ayo ndongake panjenengane Pak Agus Tundung Witanto sak kulawarga brayat ageng PT Taketama Trans Group yang sudah memperingati ambal warsa ingkang kaping 5 dalah sampun kepareng ngawontenaken nindakaken tasukuran Dik Mas Alvin Pratista Kalestin anggenipun sampun nindakaken kewajiban utawi sunahipun Jeng Rasul ndongake nduk ya sak pungkure iki wiwit bengi iki sak teruse keluarga besar Pak Agus baik PT uga sumrambah ngersane warga masyarakat Siluk siji munggah ning Kalurahan Sela Pamyara sarta lumeber ana ing laladan ya bumi ing Kajor Kulon bisa manggih ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi kerta tata tur raharja Allahumma amin. Panjenenganipun Mas Alvin saged dados putra ingkang migunani, putra utama saged neruske apa sing dadi perjuangane tiyang sepuhe mikul dhuwur mendem jero dadi putra utama. Amin. PT Taketama Trans Group uga nggone nindakake kewajiban muga-muga Gusti Allah tansah paring perlindungan, Gusti Allah paring gangsar, Gusti Allah paring lancar, paring gampang ya najan to resikone abot. Nek Gusti ku wis ridho. Ya, Gusti ku wis paring ridho dan keluarga besar PT Taketama Trans Group sing dipandhegani oleh penjepun Bapak CEO Pak Agus kuwi mesti bakale kepenak nggone lumaku lan tumindak. Amin. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kecemplung kedung kendang kintir keli kesintir nyemplung bengawan keseser werambel silang musna kecocok-cocok tunggak kayu danalaya tulak sawan bali dalan sedaya warga masyarakat Siluk lan Kajor Kulon Kalurahan Sela Pamyara Ima Giri Bantul tansah pinaringan slamet sedaya Allahumma amin. Ana sing nandang sakit nandang roga penyakit kadas kurap gatal jamur lan sak panunggalane bar ditanggapke wayangan bengi iki penyakite diangkat penyakite ilang kabeh mung kari sehat bagas waras Allahumma amin.
Wong lara kuwi tambane gampang bebasan ditapul injet mampet brudul ngopet king sep sawuri sarem lerem tuncupi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Mung karya Basuki Rahayu mrih jiwanane ya no. Oh iya iya. Wis komplit mah. Wis tak komplite. Iki dasare aku ki klop karo keluarga besar Pak Agus. Ha ngopo? Deloken sing do nganggo seragam batik abang-abang. Ora padha karo klambiku to kae. Iya. Terima kasih. Ah, jan seneng aku nek ngene iki jan klop tenan. Iya. Jan bombong aku dhewe ya marem. Iya. Ora keliwat kae ya ditungguki keluarga besar PT Taketa Trans Group sing padha mapan eneng Cilduk. Iki kondur kabeh matur sembah nuwun. Penggemar wayang kulit. Iya, zaman aku mancal keprak ning CBD Ciledug kono ya padha rawuh. Iya. Ning padha ora ngetokno. Lah wis kentekan enggon. Oh iya. Mergo nalika semono ki ya jan gak maiben. Iya. Wah jan lautan manusia, Dek. Iya. Ya, iki Mbah Waloya wis rawuh nak. Oh iya, supaya diaturi tindak ning pepanggungan. Lha pundi to? Oh, wonten wingking panggung. Gak gagaki sajen kowe engko, Mbah. Aku ki dikabari Pak Agus, ana jeneng bakal ki abon-abone 50.000. Ah, jane sotro iki wong tak 2.000 mawon apa 5.000 mawon ngaten malah 50.000. Iya. Engko kalah karo Kasiden kok. Iya. Ya, Mbah Waloya. Sepote apa, Mak? Paulayan. Oh iya. Iki ya mujudake donga konjuk Mbah Waloya supaya karire kuwi selalu berlayar kaya dene layaring prau ya senajan to terombang-ambing ombak ing samudra laya nanging murih bisa rancak cangkeman. Ya, monggo kanca-kanca pralayar Mbah Waloya katuran jumeneng tindak mrene pemanggungan. Yo ta. Angglia numpak prau layar sing minggu ayo ade rocek sekali lagi ayo kanca
jan gogroke dadaku. Ya aja ana dada kok Lah tak goblok. mbok ngene iki mau. Tak deruki nek gogrok. Tenan lho mau coba to dijalen neh to. Lah setahun jijal gegeden. Wis tau jijal ora pas sak ngono. Kula nuwun Mbak Cange. Monggo. Ampun ngendika kula nuwun. Lah pripun? Wong kula wonten mriki menika nggih jejering daya. Oh nggih. Ditimbali sowan teng daleme Pak Agus. Ya jenengan ya ngono. Nggih. Pak Agus sinten perpanjangan? Pak Agus Tundung Witanto. Oh, Pak Agus Tundung Witanto. Witanto. Ora Pak Agus Tundung Waloya. Wih. Pak Agus usir aku. Kok usir pripun ta? Tundung ora padha karo ngusir. Lah yen iki aja kuwi aja Tegese diganti. ngusir Guja Rencana, ngusir Memala, mengkari Nugroho sing ditampa. Nggih, alhamdulillah. Ning kok wau kula mireng kabar sunatan niku sing disunatke sinten? Putrane Pak Agus mosok Mbah Kakung. Lah ketoke berarti salah sampean le maca undangan mau. Lah ngapa? Lah kok ingkang pun hitanaken panjenenganipun Bapak Agung Bapak Agus. Agus ngono mah. Ngawer, Lah, sapa? ngawur. Pak Agus ki putrane sing disunat. Lah sampean mah ya ngeyel tak omongi yo. Ngapa? Ngeyel. Lah ya putrane Pak Agus, Mbak. Lah iya aku ora ngomong ngono to, dikandhani kok. Oh lha iki bintang tamune rawuh meneh, Mbah. Monggo-monggo. Ha, sepati to. Oh, ora tak kira. Oh, Iya. sajene munggah. Sampean ngaturke kula nuwun. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Pak Agus Tundung tanpa matur sembah nuwun nimbali kula kok jenengan pirsa nek kula niku sesuk pipil. Nggih, matur. Oh ya, mbok ya aja kaya ngono kuwi. Terus tak kandhani lho, lereno lho sampean iki lende utang iki. Nah, wong ya nggo ngingoni dapurmu kok lek musik-musik. Kok karo boso dapur-dapurke. Oh, jauh banget wong aku wong lanang berjuang nggo kowe lho. Iya. Aku ki tanggung jawab. Tanggung jawab apa? Oh aku ya ngopo-opo ya golek dhewe yo. Lah aku ki Sampean ki bojoke nyang aku iki gorakon-akon tok. Lah aku ki ndek bojo tak ujo kok. Diujo kon ngopo? Wis sandrampangan golek dhewe sak karepmu. Kuwi ora diujo ning digabur. Wong lanang ora ngopeni wong wedok kaya ngono kuwi jenenge. Jenengan iki ora tanggung jawab. Lah nggih kan. Liyane abang kok ijo dhewe, ora? Lho, ijo iki ana tegese. Apa? Ijo iki jodohku. Tenane. Kayak abang kayak aku bangga ditimbali Pak Agus. Oh. Ireng mite, iki rengkuwen aja ragu-ragu, iki anggepen sedulur kabeh. Lho. Sampean mletek. Lah, sing penting ra matane. Lho Ya pinter le alasan. Nah, terus kowe ngerti tegese. Lah saiki nek ijo iki jodohku, ireng iki rengkuwen, ya toh. Abang aku bangga. Saiki nek oranye. Oranye apa? Oranye ki ora sah susah arepa ora nyekel duit. Susah kok tetepan kok. Oh sampean ora ndek dhuwit ya kena besengut ngono kok. Ya iki acarane sunat utawa Rejang Hernawa Supit. Weh, heeh. Rejang ki ngiris, her ki banyu, nawa ki dalan, ngiris dalan banyu. Supit. Nggih, nggih nyun ngapunten Nggih. nak dalang. Pripun Mbak De? Niku ketoke sedelok neh kula niku gajeng nyunatke putu kula. Oh, dereng ta? Ah niku kula niku udur. Oh, tak kira iki putune ngono ta. Sanes. Oke. Iki kepiye karepmu? Kek kapan terus gawe ya ulem mumpung kanca-kanca do nglumpuk. Kepara tak DP gek wayangan dalange aku Mbak, tak DP sithik Mbak. Wih, kepiye malah sampean panjang ora di sithik, DP Mas. dalange? Wah, wayangan barang nyetel tip le kredit wae apik kok malah. Wayangan apa wayang ora dibayar gelem ora gelem to. Walah wis ora sah wayangan. Iki wiyaga-wiyaga tak ulemi tak kandhani nang kene kabeh ora sah uleman. Sesuk anggere ora jagong do tak parani kowe. Sesuk darak jagong ora, Cok? Syukur. Ora ya tak jemput. Pokoke aku oleh masang kotak anggere prapatan tak pasangi kotak. Tak pasangi kotak tak pasang. Ngono kuwi, ewo ki ngono kuwi. Sing tur aku supit ki sesuk ngenteni jaman sing luwih maju. Lah napa? Nek saiki rak nganggo dokter. Sesuk ki nganggo mesin supit. Medeni. Kaya ngopo kowe? Nyuci we nganggo mesin. Heeh. Saiki mbah-mbah nganggo mesin to. Nggih. Ngliwet we nganggo mesin. Sesuk kuwi supit ki ana mesin supit. Yo alah Cuk, bentuke kok ngopo neh? Bentuke kaya kenong kae. Bolongane pirang-pirang. Terus Miturut gede cilik sing arep disupiti.
Gek. Lah nggon aku ning sunatan. Piye? Nggon aku ning sunatal masal to. Nganggo mesin kuwi wong 10. Gek. Bocah kuwi, ayo do klumpuk kene. Nggih Pak, tenan. Ayo gek do maju, gek do anu, coba slop. Iki sesak. Ah kene. Set tekan kene set. Gandeng wis. Durip kowe ceklik metu Joko. Kene kok ampumen mbok sampean ki. Canggih. Heeh. Wis tahu. Kanggo aku kuwi pas trial ki mesine konslet. Loh. Kayak kobong apa piye? Ora kobong Lah? ceklik wis le. Lha lagi nentek. Aku sing di mesin itokno wae sesuk ora dukul meneh. Yo ora iso. Padake kuku. cecak. Ya minggu ya Ya minggu. bentukane pamane kira-kira bentuke beda ngono ki mbok sampean melu. Wah, ngopo to kuwi lemu aneh-aneh. Apa-apa. Ono wis apik kok lemu. Apa? Kuwi lho ora trima. Lah ya ora trima kok. Kok Apa? jare biar guru dicokot ke kiri. Lha ini malah apa bentuke ngawur. Wong ki sing nrimo karo paringe sing kuwasa. Lah nek Aja nrimo sok- karo sing paringe sing kuwasa ngapa ndak? Lho, manyet perintahe ngono kuwi. Heeh. Aja ngowahi kodrat kaya wedok-wedok wis ayu to iki. Ki. Iya. Nek nggugu aku aja operasi plastik. Weh. Dadi ora entuk to. Lho, dadi ember. Besok Neng dindi operasi plastiknya nggo kecantikan kok dadi ember. Anti pecah ngono. Nggon aku ki ning sing wong operasi wayu kaya sapa ya? Wis pokoke sinden-sinden iki. Nah, kaya iki, kaya Mbak Niken iki. Wayu wis wayu ning sik kurang trima operasi plastik. Ngerti kowe proses operasi plastik? Kepiye carane? Klothok kulite ngene iki munggah. Tinggo nambal kuwi. Ora. Tegese kulit iki diklothok. Ben luwih apik ngono lho. Luwih apik. Lah wong wedok diklothok suwet bareng wis mari piye? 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 Ngene iki lho. Sik to piye? sampeyan ngendi kok Sik. nganggo mic kok. Wis mari piye? Mbasan wis mari piye? Aku arep muni brengos ning mike konslet. Dadi kuwi mau dikelokop saka ngisor didudut kulite. Nggih. Mbasan wis dadi wis mari Nggih. ndek brengos. Anu bocah enten pamundutan mboten niku. Sik mbah niki tak urus mbah niki, Mas. Masalah niki kula penasaran, brengos niku saking pundi? Nah. Oh, pripun niku? Ulu sumbu jempol ki katut munggah kok ngeyel kowe. Ulu subuh niku karo sithik. Lah kuwi brengos saya mengatir kae kok ngeyel kowe. Brengos kok ngati. Wis to, aja operasi plastik, aja operasi sing Yo neko-neko. ora nah. Aku ra sida wis ra sida. Operasi ki cok kleru. Lah kleru pripun? Nggon aku kan yang bocah wedok tiba sikile ilang siji. Nah. Dioperasi kleru sikil lanang. Kok yo kepiye to dokter iki? Lek konangan bareng wis pari. Wis mari ki bareng pipis ki siji nekuk siji kenceng. Oh ki berarti sikil lanang ki siji aku. Mulane aja cok do operasi ya wis ngono kuwi wis ayu-ayu. Wis ayu-ayu kabeh. Alis kena ditambahi, idep kena ditambahi, ning aja operasi plastik. Tenang nggugu aku. Oh perkara itep ya sampean udah diperkara. Lho kowe kuwi Belikanlah aku seperti mereka-mereka itu ben kelihatan wis tak tukokke idep. Lah kok 8 tok nggo kabeh. Lah kudune pira? Loro wae ngiwenengen lemu nganggo we kualik. Dadi malah ngidak-idak pacitan teku. Ah kok 8 matane wis gur loro. Oh mripate wong tipis kae. Mripate gur loro. Malah kaya Sorry, Dik. kaya kelilipan kelut keto wong iki. Ngono wae gampang copot lho sampean ki kudune tuku lem ki ya sing apik. Wis tak cepaki lem ge. Ora iso melek. Ora Aning apa-apa. aning ya ora apa-apa, mbangane nganggo kacamata malah. Ora apa-apa pripun to nek lem ge niku le ciplong no. Lah kuwi sing mending, Mbak. Lah mbangane nganggo kacamata ning luwih amba matane, rak dadi kelilipan kacamata. Kuwi. Iki ki kacamata pembesar lho, Ger. Alah. Ah yo nembang ya. Ini nembang sing Aku tahu jalan pikirmu kok aku. aku ki nonton kowe ketok gede banget. Tenan kok lho. Nggih niki wau kula ugi wonten pamundutan. Titipan saka sapa ki, Dre? Menika saking mrika nika panjenenganipun Bapak Jumadi. Ah, ngersake napa? Menika ngersake Rahman ketoprak. Oh, ya engko dipirangkani. Oh nggih. Heeh. Matur sembah nuwun menika pikantuk salam saking panjenenganipun
Bapak Heru Semanu. Oh. Sampun kula tampi matur sembah nuwun. Pira isine ducal. Ora usah dicali kok. Wah, Saru. wah saru ki nek uda lha iku ora kok. Nggih. Menika wonten artanipun gangsal atus ewu rupiah. Alhamdulillah. Lah kok kursi siji? Nah berarti sik utang 400 baru. Nyawer kok sejotok potang. Menika namung guyon lho. Aja kaya ngono kuwi to. Wah, ket lahir ya kaya ngene iki kok lemu aneh kowe iki. Ya wis, yo sing ndi? Ha, dijipuk saka tengah. Ya. Aja kaya mangan bubur saka pinggir nek wis sinden wis saka tengah. Iya. Lah sing kanggo ki rak ya sing tengah. Monggo, Pak. Ya. Sing tengah. Sepote apa, Pak? 04560. Lah iki tengahe bolong ini iki ngene iki. 0 lu. Sing iki rada pinggir rene. Ora saka kene nomor 3 ku lembah. Di nomor itu. Iki masih numpak jarane kepang antarane iki mau loro-loro. Ayo sing numpak jalan kepang mundi. Salah siji wae. Oke, siji. Selamat wengi. Ya. Ayo cepet. Mbak Niken, saya mau tamasya berkeliling-liling kota. Keramaian yang ada, saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, bawa saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, bagaikan tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam, Bu Limbo Wah. Bu Cangi. Wah, jan amit Mbak, niku kok enten kepang nyangkut teng mriki, Mbak? Kok kepang lho? Coba mlaku ana. Sebitan. Pripun? Lho nek iki sih tetep demes ya Sik mlaku. lah ora kaya bojoku ban numpak jalan kepang ora iso mlaku. Lah, Lah nganti jebol kepange tlisipen. Sing goleke gawean aku tekan omahku dudu tlisip. Alah, mau wingi nyatane aku arek numpak jalan kepang sing utuh sampean lho. Aja buben nang sensasine. Wah, sen. Oh, ngono wae ya Mbak Niken. ayo. Halo ya, masih suka sensasi ya. Jaran kepang numpak kualik barang nekat. Nggih. Ya. Ngaturaken sugeng dalu, ngaturaken kula nuwun Pak Agus. Iya. Ki sedaya warga masyarakat. Heeh. Mriki Nggih. Nanti ora iki? mriki Sela Pamiara. Heeh. Bantul. Padukuwane Kacur. kajoran kula. Kajua. Kajuran. Kok kajua? Kajoran kulon. Kajor kulon. Kajor kulon. Sing dienggo wayangan kajor kulon nek Nggih. daleme Pak Agus mapan ning padukan siluk setunggal. Oh, S2. Kok S2? Siluk setunggal SS iki. SLK. Nggih. Heeh. Ndongakno Mbak, Nggih. panjenengan tak yo kagungan putra kakung. Leres. Heeh. Ngopo kowe njaluk disupitke apa kepiye? Oh, nah matur nuwun, matur nuwun. Heeh. Oh, ya. Heeh. Nderek ndedonga kagem Dek Alvin. Iya. Selamat menikmati bentuk yang baru. Semoga lekas sehat. Amin. Dadi bocah ingkang pinter migunani tumrap tiyang sepuh kekalih. Amin. Amin. Nek kowe menikmati bentuk baru nek kowe menikmati bentuk lawas ora apa-apa maka. Aku harus menikmati. Mboten pengen sing baru, Bu. Ya ora. Alah, Bu. Mbok nyoba lho. Alah, senengane kok Enak ngono. lho. Aku ora penak ro ibong ki lho. Oh. Lah niku nggih lawas lho. Niku lawas. Jane aku ya ndek sir-sirane ngangger aku ngesir ngono ki ibong lirik aku. Kae iki ora lirik wong dasare kero kok kake. Wah, lah Pak Ipung ku wis lawas nek ora nganggo mikroskop ra ketok. Oh, mboten le ngoten. Lah iki malah barang antik kok ya, Pak ya. Kok antik. Lha dadekke barang antik. Ngawur padake lesung. Langsung mriki ndek bolong. Dari pamundutan menapa? dari PT Dengkul Jaya. Nggih, leres. Dengkul Jaya. Leres Dengkul Jaya. Wah, nggih. Niki apa saingan bisnisnya Dengkul Amoh. Nggih. Nah, PT Dengkul Jaya. Kagem keluarga Mas Agus Tundung Witanto
mengucapkan selamat kagem Mas Alvin dengan model yang baru. Wah, sukses selalu kagem PT Taketa Matrans Group. Nyuwun lagune Nemu kalian Lestari. Oh ya, gandeng menawi tembange Nemu menika menawi mboten ngagem gimbot mboten saged mungel pramila ingkang Lestari njumbahaken kawontenan mugi anggenipun Pak Agus ngawontenaken tasukuran sedaya tundhanipun sageta Lestari Widodo. Amin. Yo, dipinangani Mbak, iki gek layange tak suweke. Oh nggih. Kaya main lotre nek wis. Diumumke karo ngaturke panuwun wong wis diparingi. Nggih, matur sembah nuwun sampun paring cena tresna 200 ning nembe 100. Berarti itu saya hutang ngoten lho. Nggih, nun sewu Bapak Ibu sedaya kemawon mbok bilih ngersakaken lelagon ya sampun wonten conto nggih ngene monggo. Contone pripun? Lah ya nulis wae ge leboke ning amplop ana duwite apik gene ora ya kurang apik ngono ora wis. Saya sedaya. Nggih. Ya, Lestari Cok lagune. Ya kanca-kanca. Ya. Ansar laras. Ya Dengkul Jaya. PT Dengkul Jaya Atur sampun suwun. katur. Iya. Nggih, lagunipun Lestari. Heeh, iki anu Mbah Wal Napa? kagem Pak Cangik sak rombongan. Bu Hajah Yuli badhe nyumbang lagu bersama piyapun Bapak Haji Tarmin badhe duet. Nah, Monggo. diaturi tindak panggung seperti apa Mak? Monggo, 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa ini.
tetap kita tetap setia Mempertahankan Indonesia. kita tetap Setia, tetap setia membela negara kita. nah terima kasih Sama aja nggih. nggih sugeng dalu Pak Dalu. nggih Nah ini pantes ya Mas ya. nggih pantes Lalu Mbah Waloyo sama Ibu kan kurang pantes pas. Kalau aku diganti aku aja berdua nggih Mas. mboten nggih. napa-napa Oh, cocok nggih. nggih Suwun, karena Mas Dalang. nggih Mboten napa-napa pun sak uni-unine. Oh, nggih. Lah yo iki kuasa nang kene kok ya. Jara to. Anu, yang penting kami berdua bisa masuk streaming. Jos. Nggih. Yang penting masuk monggo. Betul. Sekalian kita mengucapkan selamat ya untuk Mas Alvin Baik. atas dikitannya. Semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tuanya dan Amin. sukses selalu. Dan untuk Taketama selamat dan sukses selalu untuk semuanya. amin amin ya Terima kasih. Allah Kami Pak Sange mohon maaf mewakili dari keluarga besar dari Jakarta. nggih Kita juga mengguyung nih Mas ya. Mengguyung acara pun Mas Agus ya. Alhamdulillah kita ini warga-warga Susu semua ya. Warga saya semua, kebetulan Pak Agus ini keluarga saya juga. Jadi alhamdulillah kita bisa bersekolah di tempat ini. Nah, tentunya kita ucapkan selamat pada Pak Agus dan beserta keluarga, wabil khusus warga sini maupun grup dari Taketama Pak Tama ya. Kayaknya nanti rombongan Bujangi bisa dibawa ke Ciledug kayaknya ya. amin amin Halo, ya. makasih ya Bu ya Cuma ya saya sama. ya doa sama-sama ya di sono ya ya Anjir, sama-sama. ntar ketemu di sono ya Insya Allah di sono ya. ntar gua transitnya di Sudirman ya Ayo, yuk, Bu ya gue tungguin lo di Oh, iya, Sudirman. iya. udah biasa aja nggak ke sono Biasa aja. Yuk Mas, yuk Pak. Aku tapi gak bisa nyanyi. apaan lagunya apaan Bu aku bojoken buduken jauh siji Mas Le. oh Ya. oke Silahkan dipilih sayangku yang mana Engkau tak bayari loh. Ya. Ah. Saya minta satu yang bayar istri saya. mangga Monggo. milih mereka wonten niki jinak galak banget Awas kula pindahin nggih. Bu, nggih. jinak sing nika pun semeleh nggih sing pojok dhewe nika pun Pak, semeleh kayak sing iki apik loh, Pak. Ayo, engkau tak bayari. Yang penting ikhlas. Ya, Untuk oke. bedoan Mas Ya, ya. ikhlas. Nggih niki Amin, apik. temen itu. Niki bar dicet niki. Niki Iya. ada apik iki. Kok lagi ngendika ki apik ngono ki lho. nggih Ayo. mangga Ayo Mbak, ngadeg kok. Ngatos-atos. wajan Piyai Kakung Royal didukung sing putri iki apik Adekno nek aku karo Mbah Walu ya lunga sithik goleki. Kowe kuwi nek wong nuntun wedhus wedok wis cemburu. Monggo. Menten bedoan ki Pak ya. Monggo Ibu. wedokan Ibu. ayo Ndak ndak iku Monggo dampingi, Bu. Dampingi bapak no iku. goyang-goyang orang Lah kita. iya. Takut kalau sendirian mah. Niki bendera kula Mbah, bendera. Oh, Bendahara. niki nek kula bendera tumpul. Monggo niki monggo. Makanya saya harus deket-deket sama bendahara. Ainun krungu tembung benda tumpul kok ngguyu wit mudeng kok piye bisa Kan menyesuaikan toh ya. iya sesuk tak ajarane monggo mendem wedokan ya ta katur ta Waduh. Hah? Ora apa-apa garapane iki beda-beda. Mbah Waloyo gedang joget. Nek mboten joget mboten dibayar, wong mriki dibayar kok. Napa nonton Mas mawon. ngomong arep nonton aku. Ukur nonton tok. Beres. Nah, Kalau sing mendem nyanyi jelas sing joget Mbah nggih. Beser. Enten Beser. tanggung jawab. Beres. diiringi marching band yo Mbak Alah alah alah. Jan. Rada rene. Aku njaluk Jaluk apa? dikawinke. Waduh. Piye? Padahal wis duwe lho ya. Heeh ki. Gue lara apa-apa. Gak- Oh.
Kayak bojoku tuh ya Tera milih kayak mbok ya bener pas. Pas pripun serasi. Pas mboke. Pas ki Pas mboke. pas ki wis ora nyekengke wis pas. Oh ngono. Seramatan. Pengalaman, Mbah. Nggih. Ibu ki golek sing aman Sing aman, berarti. iya. Heeh. KRSP. Karo sapa? Aja Ya, disingkat. KRSP. Karo sampean Karo sapa to udu to ya. Rasa Sopo Kroki. Sing penting ana nyawane. Ana nyawane oke Iya, lho. nerene kaya Mbah. Kedahan penyawane. Pak, ngapunten, Pak. Lah nek sing penting enek nyawane. Coro niku enten nyawane lho, Pak. Ah masa coro ya diratakan Dake coro ngono. Lah kok jenenge ngomong cerone ora Mbah Walu ya. Ora apa-apa. Ya sing penting ana nyawane ra apa. Lah sing wis sing ICU ku ya isih enek nyawane. Kok gelap ngono sih? Ya yo. Yo, Ya. Ya ta? masuk. Simbo weteng kowe ana ketan aku kokono Simbo aku wis gedhe ana prawan coba takokno Tripun. Pas ke Mbak ya? Oh pas. Berarti cocok Bu. Ora wis. Piye? Biasa. Leng guyu kelegan kaya. Sabar ya Mas, sabar. Ibu sajake marem lho. Ini cocok. Iki Mas Wariso iki deg-degan. Ketok arak duncale nganggo anu tutuk iki. lho. Sabar, Pak. Aja getem-getem sik, Pak. Pak Wariso. Rokok jarum black kersa. Jarum black. Kersa, Pak. Masa ra disogok karo kuwi. Kersa ta? Nah. Kersa mboten? Wah. Anu gambange diarepke rono. Ayo, di dangdut ke. Aduh simbok petik kawinan. Aku ini wis mendem doa. Goyang-goyang elingake. Aduh simbok lagi so turu. Awan pengen ketemu. Wangi bayi. Nganggo mandek to ya. Nah iya kak pokoke leren-leren. Nek Mbah Walu ya terus mandek boten langsung terus. Iya, santai mawon. Alon-alon. Alon-alon. Monggo aku nemeti Butia ki wis. Piye? Piye apa? Wis sumedya mengo. Iya. Ora gambar tujuan kudu bisa golek sayang banget. Goyang-goyang elingake. Yen bangkono mbak
aku tak nyambut gawe wen kanggo ninggahan Simbok aku wis gedhe ana ketan aku tutokno simbok aku wis gedhe ana rondo coba takokno Aduh simbok aku iki wis medhom wedokan Kaya-kaya ngelingake aduh simbok ra bisa turu awan pengen ketemu angine wangi bayi ora gampang kaya-kaya ngelingake yo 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 yen mengkono mbak aku tak nyambut gawe kanggo ninggahan Ya, terima kasih Tanggal Loyo Pak Petro dan sopan pamit Pak Petro nggih dan Mas Agus semuanya, Bapak-bapak semuanya. amin Karena saya besok masih gelidik, kita insya Allah besok bagikan kembali ke Jakarta. Saya mohon doanya semuanya, mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan dan keselamatan. Amin, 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 Matur nuwun, Pak. Ini kok Mbak, bendara mriko nggih. Oh, nggih. Bu aja, monggo kula aturi tindak mriki. Makasih Ibu. matur sembah nuwun Bu berkah kagem panjenengan sak kula warga nggih Bu Amin. rezekine tumpuk undung Matur nuwun. Nggih. ah nggih Oh, nggih, Pak nuwun. Wah, pokoke nyiji pokoke kaya ngene iki. Panjang umur, sehat selalu, kata rezekinipun, saya akeh sedulure lancar usahane. Matur Menawi sembah badhe nuwun. kondur dhateng Jakarta ndherekaken sugeng kondur. Ndherekaken sugeng kondur ayu ingkang pinanggih. matur Sekali sembah lagi nuwun. buat Om Agus selamat ya. Sampai ketemu lagi kita nanti di Ciledug ya. Amin, matur nuwun. Juga buat lo ya Mas Dalang ya. Lo selamat Yes. ketemu di Ciledug ya. Yes, of course, because gua di sono biasanya seminggu, Bu. Ya. Santai aja, gua parani besok di sono ya. Itu yang jalannya pakai yang nyengkrak itu ya Mas ya? Iyalah, wong kowe iki weling karo aku karo Jakarta numpak sepur.
Kowe minggu kok kon medun Senen lho, telat aku. Lah maksudnya iki stasiun ki lho Lek. Stasiun Pasar Senen. Sik iki diparingi Pak Haji iki ora kayako. Nggih. Sing Jaipong rene Mas. Nah, Jaipong melompat. Weh iki tak dum ngene iki kok ya. lah iki. Oh menika kagem ingkang Jaipong. Heeh. Ya nyonya, sik. Ning ana syaraté rene sik linggo kene. Apa muni ibu peri tuku roti. Ibu peri tuku roti. Matur nuwun. Nggih. Nya. Saiki miku kok dadi mambu tape iki. Heh? Wis loro kok ndak nek loro ndak kokean. Kuwi jane kurang akal lho. Ora rumah sakit. Lah pripun? Lah ora kaya kancaku jenenge Ngalimin. Ora iso muni R. Terus kon muni kowe skuter kalau binter milih ndi? Aku milih Vespa. Oh, lho padha. Lah iki mau ora ana pilihane kok ya. Ora ana R. Kudune ya kuntilanak. Ngono ra ya. Iya, wis ra apa-apa. Ya. ayo ki sinden loro di kon ngadeg. Ndi sing ndi? Ki sing iki karo sing kae sing mripate ombo banget. Sakniki. Heeh, sing sak rai sing sak rai. Jan rumah sawo kaya center. Sak rai janggut tok. Busuk, sak rai Janggut tok. ya penting. Mboten ana pipine barang ngono kok. Coba nok ini medhun. Sepate ilir-ilir ning ditabuhi kae. Ngan kaya heeh. Lira ilir tandure wasumilir ta ijo royo pasang teman anyar bocah ngon penek no bimbing kuwi loyo penek no kanggo baso dadira tira kumiter bedhae pinggir tondo mana Surakono kanggo sepo mangko sore mumpung rembulane mumpung jembar kalangane ya Suraiya Jan rumah saku kaya angka 10. Nanti Lah sing iki angkane 1. kayak Kayak bundere. ya ora apa-apa. Wong kowe ora Rumah saku kok alah. ora aku nek roh Mbak Via ki bawaane terus pengen ngajekke wae kok lemang salah apa? Ngapa? pengen ngaji ngono lho Dan. Oh ngaji. pengen ngeruqyah beliaune ngono Lah nek ngapa ya? Padha ke apa Oh diruqyah? iya, padake Kang Slupan. Apa ora? Ora no. Duno ora ngono. Kene Neng kok neng wis tau Kang Slupan to. Biyen ya pemain sadel panjenengan kuwi iki. Iya gur sedelet Mas. Oh iya. Ora betah demite ning nggon aku. Lah ya rumangsa disaingi iki kok sing tak angsul iki kok rupane luwih elek bang aku ya. ya ora. Oh iki Kang Slupan ketesuk nganti sore ora elek kok bareng tinggal kancane ngentrene. Lah sing cilaka kae sing Jaipong kare ya pemain sadel. Iso. Kesurupan to kancane iki tuh tambani ora mari-mari diudani. Mari Mbah. Sing tak nedit kae mah. Nek kancaku kae diudani malah saya nemen. Kok sing enek diudani iki werna loro lho. Lha apa? Diudani tegese diparingi udan. Heeh. Karo diudani. Lah sing cocok mburi Lah, iya. Selamat malam Mbak Via, Mbak Putri. Selamat malam. Sopo antum isison? Mbok Limbo, Mbok Cangik, Mas Dalang. Nah, rak ngono no. Aku ki nek nang omah nyetel rekaman YouTube kuwi Sugeng Dalu Mbak Putri ngono kuwi kok Sugeng Dalu. Ngono rak. Ki nang sapa men. Ayo kan itu ditujukan untuk semuanya gitu loh. Gitu. Sok bahasa Indonesia. Lah iya lah. Ya enggak apa-apa anjir lah. Wong Indonesia kok dadak isin bahasa Indonesia to. Ora lisen we medhot. Gak ayo kayak kowe kayak omong neh. Ayo. Lah aku ora ditakoni ya meneng bae.
Ayo kon gek omongan Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Mas Dalang, ini Mbok ku- Delimbuk, Mbok Decange, Ibu Suhin, Bapak Waluyo. Jas. Iya, Nduk. Cah iki halus beda karo kae. Iki. Heeh. Bal Lah kok gorek kalangan barang ki kepiye lho? Ketoke cilining suarane iki rumah sakule renyah lho. Omahmu ngendi ta? Tepus. Oh, lah ya wis bener. Lah Ayo gek le, mulai wis kebak anu biasa. Ki anjo. Ayo ora. lah tau. gek sangurene iki nggawa Ponorogo apa ora nek? Nggo karangan. Oh, Karangan. Karangan gondel. Oh, Reti ora Mas? aku ora tau sapa rono kok ya. Woi, sesuk yo anang. Lah kowe nek karangan gondele panganane mbahmu lanang ngono. Oh alah. Ya ora wong aku ki sok gembrot usal biasanya. Nek usal ki apa? Usal ki keong nang laut ya usal. Ya, nawala. Seka matur sembah nuwun. Nah, salam kagem keluarga Pandemen Dalang Yusuf Pandakio kanthi langgame caping gunung kalian Rengu. Nah, saking Pak D Ratno Bekasi. Nah. Dipinangani sik Mbak Via. Saben bengi lah, Dik. Ayo nah. Malah do rembukan sambel. Lah gek kowe mau sore nyambel kreweng apa ora? Dalam Mau sore nyambel kreweng apa ora? sambel kreweng ki apa? Wow, ora enek berarti ku namanya. Ora ono Napa niku sambel kreweng ki? Sambel kreweng Nek kuwi kono ki enenge samber bezes itu ndak? Beser. Oh bezer. Beser. Beser. Iki bodo dijak to. Aku ki ora ngerti apa-apa lho ket mau. jare Gunung Kidulmu bagian kota. Ya kota cenan. Ya wis ora dijak ya wis. Nggih. Kono dot bacotno. Wis kowe anu tunggu omah wae ra melu. Saben. Ayo. Ya. Ayo Mbak Ainun sik. Saben bengi nyawa operan Iya ya, bener. Kowe rak wis tak nahi obat to, Nun? jarene sesuk lek kon ngombe Lah tok ombe saiki ora apa-apa. lah kon aku gejengkang kepiye Tak tambani santai ae. aduh Aku kecengkang nafani kepiye wong nyekel tampane. Tak omongi ya, No. Nggih. Nek perkara obat watuk njaluk Mbah Waluyo. oh gak ada obate Bu Nek kae to tijak. Aku ki nambani sapi watuk kowe mari kok sampe watuk iki dik kok ngapa Kok kaya apa to, Pak? glugut pring kae keroken to. Gek nek no sendok kayak ombenen. iyalah Genah mari. Ya kekel. nek turune anu nggen kula niku kan apa kan ngelek apa Bincil. Dodong. dede Ngelek anu apa? Pace. udu Ngelek risala. wiji dondong Oh, Dek wah, kok iya. nyendal Oh. kowe jare mari Iya ora apa-apa nek kepengin ndang-ndang tut cendela wae wae kowe. Gek yo gek kowe. Ayo Mbak Putri. Nah. Via kok Lah nang desamu kono jelukanmu Putri kok ngapa? Kuwi jenengmu ki Alfiana Saputri kuwi paringane bapakmu asmane bapakmu Pak Basuki. Hargailah orang tua, pakai nama. Lah iya nek maksudnya lah panggilane ngono lho. Lah wong ya bingung. Lah kowe trimo ora tak jeluk Putri? Yo ora apa-apa ning nang omah wae ngono lho. Lah aku ora tau ning omahmu kok. Lah engko aku ning omahmu dikira kasus. Ora nek kasus. Ah, cengar-cengir. Niki malah lerembukan kaya ning pasar sapi. Nak cerak to, Mbah. Lah iya nek. Aja niki cah loro iki cangkeme karaktere dhewe-dhewe. Waduh. Oh. Ono karo sidik kok nyangkem-nyangkem kowe iki. Lah apa? Kaya congor. Wah, yo. Tunggal dene. Jan suarane arep suarane nek ngomong rada seru ning bareng nembang. Carane piye to ya? Ya wis. Kok rumah sakule mengoy sithik to, ning kok Ayo lantang. suarane ampun lho kuwi nang omah karo suara. Ayo ngono. Ayo Nun. Ayo Dek. yen memaca Gendang dut. Ayo. karo
Desuhin, Non. ngapa panjenengan mboten cemburu kae lho. Lha, Wong loro kok runtungan kaya ngono. aniku wenang ajeng kula ijolke. Karo sapa? Lah niku kek anggrene wong wedok. Amdina ngoten niku. Ketoke jarene arep mernah kene apa? Jarik dijawil. Lah kabare kae ngopeni kono-kono. Kadene yo. Kalih kula niku jare mau niki kowe sing ayu dhewe iki. Bareng saiki Ora detek resik. Ngapa? Aku ki wis tau to kowe sadurunge entuk kowe aku nyenengi wong etan kali ayune ra ilo. Pak Rewangi nukokke kalung, nukokke gelang, men kalah karo bakul martabak. lah kok iso kalah karo bakul martabak iki ngopo? Jare wong martabake men ndroke men siji iki jare istimewa, spesial. Lah gek sampean Bang loro kok kalah. kaselek aku pengen takon elek. Iki mau perkara ndok. Lah iya, Ndok siji wae jare spesial. lah iya, kowe bakul martabak. Lah iya, njut nek sampean. Lah kok tak rewangi ragat pirang-pirang kok. Wah, mau ora ngono kok ketoke. Ora ngono iki perkara ndok lho. Lah iya. Lah iki ndok siji wae jare spesial. Lah iya, Kek. Ayo kembang loro wae. Sih. Malah Iki lho, iki sing nom-nom bagiane sing nom-nom jenenge. Wis kebacut muni. uga aja nek urung diomong aja mengose. Ayo kene. Ayo Mim. Kembang. Ayo. Ayo Mim. Ayo. Ayo Mim. Sapa? Nun. Ah, bar Mim ra yo kek terus Nun. Kleru le ngomong kok Lah, mana yo- aku tingatingu. Lah yo bar Mim ki terus Nun. Oh, ya. Ya, ya. Wawu hamzah lam alif. Ya. Nih. Kembang bayi weton. Sik, nirokno Mbah Waloyo. Kembang loro wae. Ah, ngono. Ayo nduk nek iso kaya mbahmu iki Pripun? 150 kok bayar aku. Lah, Kepala kon. Kembang itu mau weton. Ayo. oh berarti ilate metu nggih. Ora ilat, Lah napa? Aja ngono. pacak suci. Kok pasak suci? Cara Biyen ki sumure mbahmu ki jaman nom-nomane bagus banget lho, Nok. Kados sinten, Bu? Perkara iki mone iki saka ngalas tiba gedusur. Lah kok dadi nyonyor kaya ngono ra pulih ki piye? iki biyen ki suwing ngene gek tak tambal. Kuwi Tambal kanggo turane wong sunat kuwi lho. Ngono barang wis mari kanggo weruh wong ayu ku lambeku miru. mulane iso kembang wae. Kembang itu mau weton. Anggere iso ngono ki tenan. Heeh. Kembang itu mau weton. Kembang. Ora nganggo ilat. Lah pripun to? Rungokno ki lokete, Mbah. Oh. Logat. Deloken sekatenku. Kok sekaten? Sekaten iki anane pendhak apa? Mulut. Nah, mulut ki Nggih bener. Ya Waloyo. kembang weton. Kembang bayi weton. Ngene wae tak gojakne lambemu sing. Eh, Lah Padune ra ndek harapan to sampean. aku wae. Lah jenengan ya saguan men. Ya sagono. Ah, aku selo kok. Sekedo rebutan. Ya wis aku rejep. Lah Mbak Fia mboten dicobi. Wis Wis tau nyoba gegeden. Rasa ngenteni mik. Gunung. Ayo, Kek. Ya ngene ya. Gunung. Kowe iki sing gedhe. Kowe iki sing gedhe. Gunung. Lah mau iki rak ming conto, Ainun iki kira-kira iso ngono apa ora? Nek pas tiba gunung kan iki. Heeh. Kowe sing gedhe. Mula gunung. Ayo. Ayo. Gunung. Malah bingung iki. Dong tak datang diseseke ke lho. Ha. Kayak kowe pacitan. Engko kae Wah, iki kok pacitan.
Kae wedange. Katene dokoh banget aku lho, Mas. Ya, pacitan. Ya. Kayak ayo nih. Alon-alon. Awas ya tetek yo. Nah, mungsuh yoga 6 ki nek angot ngrekoso, nek angot ngrupyuk kabeh. Jenenge ya cok kelangan duga. Tak sambi maca nawala sik. Ya. Kagem Mas Dalang Usup. Nah, nyuwun donga pangestunipun saged nimbali panjenengan. Oh, amin. Ngersakaken tembange lamunan saking Mbak Dukuh Kerasaan Jagatrita Mbrebah Sleman. Oh kuwi piyaine lenggah matur nuwun. Wah niki pun di DP ketoke iki malan ki. 150 gek le wayangan tanggal napa, Mbak? Oh nggih. Heeh. Terus iki ana dari nyuwun jenang gula kalih caping gunung. Ah iki diaturke. Nah dibantu sinden saking Pak Subandi. Nah wis nyawer 50.000. Nah. Matur nuwun. Wow. Nah. Dari angkringan Pak Leo hadir kalau ada waktu pengen nyumbang lagune Lintang Asmara utawa Sido Rondo. Ya dicumbuhke. Sik iki tak Nun. Kowe wingi jare arep tuku jarek mung rega 90.000 ora sida tuku. Nya nggon tuku nya. Niki napa? Oh, tepus ora ning dhuwit 100 to? Ya ana. Nah, lho kok takok iki apa? Iki nggo tuku jarek ngono lho. Oh, pinangka tuku jari. Heeh, kowe ngopo kowe? Gerangane ngopo kowe? Tenan boten. Ayo lumrahe. Mbah Walu yo. Sampean wingi jarak tuku jamu. Ngapa? Jaluk. Wah, wis tuwake mbok ngombe kuku kethek ya ora. Kok kuku kethek? Iki nggo tuku jarek regane 90.000. Oh nggih. Niki kan baleke orangku. Ora wah. Tenan. Tenan. Wis to, santai ae to. Tenan yo. Tenan. Tenan to? Iya. Iya Cahayu Matur iya. nuwun nggih Mas nggih. Iya, padha-padha. Matur nuwun nggih. Iya, padha-padha. Makasih ya. Iya, sama-sama. Duit 100 lek kon tuku jarek ning Semarang. Lah apa ya? Lah kek Kon terus tuku nang kepiye apa yo? Kowe iki- Ngomong ngono. Sik tak Kok urus iki. biaya? Tak urus iki. Iki drembombok siji iki. Drembombok. Kowe Ya Mary to Mas. kowe arep apa? Wong sing enom lho tukake jare apa kek dumeh tuwa njo ora tukake jare, ora butuh nganggo jare. Kowe iki gorden wis dadi ya. Aja sia-sia. Kok terus ngono? Iki jarike wis apik iki gon tuku idep sesuk to ana. Mangane Mary ben mingkem. Oh ya. Cita-citamu apa? Cita-citaku Heeh. menjadi orang yang beriman. Ya wis bener. Aja kaya simbah ning omah. Lah kepiye? Tak takon Mbah cita-citane napa? Apa? Mayit. Ngono. Lah. Matur nuwun. Kae sing cilik malah 100, sing gedhe malah murah gur 50. Bang. Maksudmu apa? Lah kae iki dinae 100 kae 50 kan padha karo Lah pamrih rak via wis iso golek dhuwit dhewe, Mbah. Mulai. Lah wong regane jarek we ya beda-beda kok mereke sing arep dituku ki beda. Ane kuwi. Jare mau aku idep ora jare. Lha kuwi wis kokean 50 kuwi. Aja mecucu kaya toa masjid. Men. Men urung mari ta? Ayo monggo. Panas udan ya. Anggere keselengket langsung ngalih. Monggo. Panas udan Nononing nening no
janjine kepiye aja ngesuk-esuk aja mepet-mepet tang tak tang deng tak ketudeng ora panas udan panas udan udan panas aling-aling nek logat tepus kuwi ora ming aling-aling ora ngono ke aling-aling karo bengok hah karo bengok wis tak kai 100 kok 100 bengok kowe iki reti to Mas kowe yo ngenai aku obat to aduh bengok Wah, paitan bengok 50. Duh, kowe meri aku sing kempar Duh, Gusti. Aja ngresula ngono Aja kuwi to. meri, Mbak. Diterima-terimake. aku sok mesake nyo Wah, iki duit pira ora 1000. iso nggo nguyuh ping 5 Dumeh kene nguyuwan. Oh iso ora cukup nek 10.000 kae nguyuh lah kae anyang-anyangen kok. capoy aling-aling ngono sik halo halo bener ah bener Iya nek Lek. capoy ya Sapoy meneh kok dong sip tos ora salaman malah ora tekan kok ngono ngene. ya rene cah pinter ndek sikil kok mlaku nah Lara lho ya aja seru-seru. ya njaluk maaf Rumah sakit nek bocah iki. Kapan meneh saliman karo Mas? Tak kira-kira ngerti apa-apa terane mijiran bocah cilik iki. Iki cilik iki bocahe nek nggon pikiran wis tekan. Lah kuwi mah njaluk jare. Iya. Guno gak tlungdet nyonying ya. Iya. Ya minangkane Pak Banti Moyos. Rong laret Nggih, wae. ya betul. Tenang mawon bapak-bapak. Niki kula saka nggih 50. Ya, Mbah. Apa nih? Gaya. Nyo to. Wah, piye to maksudmu? Wis ora sah, Dik, ora sah. Kowe iki ngenyek Mboten sah, aku mawon, iki. mboten sah. Do ngersake julat-juli nek Lah, jenengan iya. ora kersa tak kei 50. Tenan ora gelem. Mbok kene. Piye? Nyo. Oh, kowe kok ora gelem duit. Iki wis kok titipke aku wis gur 20.000 kok uri. Nya, ora gelem ya wis ngono. Diwangsuli we urung kok wis ngigohke. Lah, iya. Diwangsuli we urung. Lah kepiye ta? Iya, sing apik nek karo bojo ki nyo diajeng. Mbok royal kaya aku Rainun mau lho. Lho, ngono kuwi lho, sebagai wong lanang ki mbok sing tanggung jawab. Ya delok ambune wong ki. Ambuku kepiye? Nun. Nun. Nggih. Lho, roti kebul ngono. Nek aku kula. Walah, cem-cem. Ki cem-ceman tikus. Lah gaje nang nggonamu mau ki. Lah nek tak entekke kok. Nek kae cem-ceman kidang sing kae sing kae. Oh iya. Ya. Oh, kidange jedul. Kowe bareng menjep ngono kok kaya Gaya sapa? kaya bocah iki. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendrok kala jengkeh. Sing nyaron kae Kisro. Nyo 50, nyo. Aku seneng kok anggere nek wiyaga ngrubyuk ki tak ide tak. Alan-alan. Ya gedong grup yo kaca. Nah, Poliane diklerokke wae, Cong. Mas Juang, kula sukani jenengan 50 ning le nyaron enten ngarep masjid mriku. Nggih. Jenenge wis juang ini maju karena ada uang.
berjuang. Ayo terus ke. Ngono kuwi lakon aku dhewe. Kompak. Mangan jadah karo apem ayo ngibadah ora usah pendem. Nuwun sewu wonten ngarsane Pak Agus. Sedaya minaringan bagus mulus. Mesti ora tau trikos. Sukses kabeh sing diurus. Dadok sing disupetke dadi bocah pinter kabeh. Lulus sekolah migunani tumrap bangsa negara lan agamane. Allahumma amin. Iki ngono lah wayangan sing sepisan ngono kena kanggo lah hiburan. Sing ping pitu mure-mure kabudayan wayangan kena tontonan bab nganggo tatan. Nuwun sewu para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten dalu manika. Monggo dulur sareng sami dadong mugi tansah pinaringan alih sampeyan. Nadyan, Magar. Wis ngono tok. Lah ya patang larik wae. 50 ki ngono kuwi tok. Kedep 1 ya 5 larik ning kadang patang larik 50. Nah, Geperan didit. Ya. abad meneh sing dadi Pak Kiai esuk awar sore ngono mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat nganti lan nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri kene mbiyen ana sing panen pari lenggawa mulih ngono lah kudu ngati-ati boko sak boko ora boko siji nek tekan omah kuwi ngono jenenge lak rejeki kene biyen ana sing panen jagung le ngundro ana sawah ngisore gunung le babat ora perlu dadak diitung nek wis gareng didol kena dinggo tuku sar Sik, saiki tak imbui 50 kuwi mau berarti ning kono 150 totale. Ning ndi sik 100 sik ndi? Nah, klompoke kene sik. kok rada ndredeg aku iki Ora sandret. Kene. Iki sok glogok ora ngowel lho. Sik, kene to. Jenengan nyedak kene. Nah. Iki. Kene. iki arep dolanan wong gerang Ora. piye Jenengan goceki kene. Ah, Cak. Aku gocek kene, Cak. iya Kae sing drum diselehke kae jenenge Kosek, tak jenenge urung tak dudoi, engko ndak iso. Iya. Ya. Kesepakatane nek ora iso njlentrehke, iya tak saut go bali ya. Eko anu oke Oke kok Eko. Kae jenenge Drum. ora Lah apa? kae mono jenenge jedor ora apa timpani. Ya, yo. kae mono jenenge timpani lenabo ngono ora awan ora bengi kudune lak ngati-ati kudu taten dedongono ngersane Gusti Ayo Pak Nemen kuat Pak. Wis urung. Oh, lah, Timpani alat musik kok hubungane apa nabuh ora awan ora wengi? lah ya iso ditabuh ora iso diabuh bengi Ora tau nek awan ora tau ditabuh oh, kok. berarti keset Gek endi sak malah duitku katut rono Lah mau pira? Kesepakatan piye? kesepakatan Nek ora iso. Lah Sing kan sing iso. tak karepke kae mau fungsine nggo ngiringi apa? Lah ya gue ngiringi gendeng. Lah Nek iya. ora awaramu iku duduk nek ora nang kersane Gusti iso luput ling gendeng ngono lho. Iki dong ora Ning sampean mau le ngarteke ora tekan nggon gendeng kok ya. Kowe aja main tak goleke dublak kowe iki meneng apa. Kae ora nggo gendeng kae iki dienggo nek perang. Oh, kleru. Kae ngono dinggo nek. Pas ora. Wis kleru ya kleru kok. Ya wis aku nggo iki wae. Lah arep nggo ngopo nek mung siji? Wae diketok-ketok dijangan. Maneh. Wong seneng iki malah duitku katut rono iki lho. Kayak nangis apa ae. Apa tak tambahi apa piye? Kene.
pisan ya. Ya ora apa-apa jarak nyupet ke anake nggo DP. Heeh. Wah, karo wayangan aku. Lah apa? Larang-larang gur jajak. Lah nek wong wayangan yo ngene iki ya. Terus nang pasewakan aku iso. Lah iso kok sampean ra gelem anu dalang medhot ditanggap. Lah ora payu. Nyo iki DP tanggal 28. Iki. Heeh. Lah tanggal 28 kaku ora ning ndi kok di DP. Ndagel nang nggon aku ngono kok. 28 Agustus. Walah lah DP-ne gur 150 iki genah gur 300 iki. Oke, ora apa-apa. Nadyan Radon. Nadyan DP. Ayo. Nadyan Wadon Ora seleh memandang suarane. Dikol sukat ati entol senenge banget. Ora bisa kumpul. Dangdut kae. Tarian semut. Ono terus nganti rampung. Tak silih capek. Terus ning joget terus karo gamelane suwuk terus ya. Terus yo, arep garingan ki terus dobake. Garingan. Ora apa-apa. Lah kok beda-beda. Ya ayo. Sekarang bisa. Tak nai 50 le bali yang lingguan karo joget tari semut. Le bali karo joget tari semut kuwi. Iki sapa? Lah 50 ki didom pira? Lah ya cah loro wong iso nyelawe Adek. Angel golek susuk iki. Alangku ditugel rek hitungane padha. Lah ya ngono ya. Garingan ranggo gamelan yo. Sing tuwa ya sing nggawa. Engko nek cah cilik nggawa dhuwit ki ndak ilang. Ora ilang, Mbak. Jare kok nyelawe. Engko ayo. Aku nang ngurimu. Ya, Si loro telu. Lah ndi nganune? Oh iringane tak gamelan iki wis tak mut, gak wis sayo. Ora nganggo iringan.
gawe wedang dadi ciu kuwi kok wedang. Nggih. Linggo. Nah, Beda ya jogetane ya beda ya. Heeh. Dik kan. Lah sing iki mah sing cilik mah Ning kepiye? sing gedhe mau piye? Sikile bentuke dhewe-dhewe kok ya. Musike ya beda. Iya. Nyuwun podang kuning saking Mas To Trenggalek. Nggih. Lajeng saking Pak Agus Tundung mangke nyuwun lagu ninggal katersenan kalian Lewung badhe nyawer mengke CEO PT Taketama Trans Group. Katuran minggah nggihipun Ibu Sumartini garwane Pak Agus. Oh nggih. Sindene manut tak aturke Mbak Niken karo Mbak Okta. Sepote apa Mak? Esuk awan neng omah wis ora krasan. Oh ora nang goleki ora krasa. Banikan. Iki spot kanggo ngakali nyingkat wektu. Ya. Selamat malam Mbak Okta Priyanto. Nah, jan. Sinten niku? Okta sinten? Jenengmu sapa? Oktavia. Priyanto ki sapa? Oh, apa ora enek tanggamu sing jenenge Priyanto ngono, Ora Mbak? duwe tangga aku. Aku ngono kuwi ben sing beduk seneng. Iya. Nggih, selamat malam. Selamat Mas malam. Galang. Heeh. Jan. Pripun kabare? Alhamdulillah jenengan ki lho piyai putri kok bagus ya kira-kira. Heeh. Maka kangku sik ayu to? Heeh. Kayak si Atek kae sing ayu malan kae. Kewalik kok. Kayak wedok ketemu Mbah Ali wis semendri ning beteng. Lah iso. Ayo Mbak, tembange wonten Lewung saking admin Pak Witanto, Pak Sarno nyuwun Lewung, saking Bu Mbak Dukuh nyuwun lamunan, lajeng saking tuan rumah nyuwun ninggal katersenan. Nggih, badhe nyawer to Pak Agus? Iya dong. Oke, baik. Pun Tenang siap aja. ya Pak Agus. Nah, Siap. Bu Agus sing ngarep nyawer Bu Oh, Bu Agus. Agus. Oh. minggah panggung Bu Agus. Ayo, Nggih. kat di sepatu sik. Sing carane pawon aranjane Bagus. wah jan.
Yai luar biasa. Mereka sudah sukses di Jabodetabek Mbah Waloyo. Nggih. Beliau Pak Agus kalian beliau Bu Agus menika sampun sukses wonten ing luar kota. Nanging panjenenganipun beliaunipun menika mboten supe kalian Bumi Wutah Getihe. Ngaten. Pramila nggelar pahargyan kados ngeten menika kagem menghibur warga masyarakat. Nyuwun aplaus tepuk tangan Nggih, kagem nggih, Pak matur Agus kalian. Monggo anggenipun jumeneng Mriki, radi Pak, mriki Bu. Pak Agus Nggih, kalian radi. Ibu. Nggih, mriki. Mboten napa-napa. Pak nyaket kula mawon wong seragame sami Pak. Tengah mriki niki mboten jero. Penyatu lho. Karyawane kok. Ah. Monggo mriki Kati mriki Pak, mriko. mriki Pak. Mriki, Monggo. mriki, nggih, Ibu Pak. monggo, monggo. Monggo mriki. Iya. Piyayine sembodo. Iya. Kita. Iki rentalke mobil. Lah kok sampean ya ndek cita-cita sing kok rentalke apa? Aku wis ngrentalke yo nak. Apa? Wedhus lanang. Udah lanang kok direntalke iki. Waduh, iki radok. Ngawur. Ya, langkung prayogi Pak Agus menawi sedaya Oh, namung request mawon. Nggih. Kula aturi nyepeng mik mboten. menawi bisa. sedaya sinden dipun aturi jumeneng kajenge babar mengke anggenipun nembang. Jenenge kabeh umat. Kersanipun peraten anggenipun nyanyi. Nggih. Pak kagem ngisi kasinden, Pak. Ngaten iki kasih kekurangan Pak sinden iki. Pak, ampun Pak, mong dikorupsi kali Mbak Niken Pak. Ora apa Kasih. hidup-hidup niku kok tak amal nih sindene, Pak. Ainun gak ditukoke jarik tenan lho. Bayar kok. Lah kae mau apa? Ayo. Nah, ayo ngatet Mbak Mbak, sedaya mawon. Mbak Putri, Mbak Salamah. Salamah. Ainun Salamah. Salamah. Ainun Salamah. Oh nggih. Ngaten lho. Mbak Ainun salaman. Salaman. Eh. Cek. Udah jumeneng. Semenang. Menang kan cuma. Aneh lah. Iya. Yo yo. Ki diurutke mawon. Ninggal katresnan, Lewong. lamunan, puncake lewong, ajenge engko ana sing dadi. Heeh. Ditebaske. Monggo. Kok Mas Galih kakangmu Mbak Okta? Pripun? Kengko dadi ketekan Dadi oman. apa? Dadi Dadi ketekan apa? oman. Anoman, orang kapian lho. Wow. Iya, karo kakange kaya ngono ra. Lah kakangne sok sia-sia radine kok ya ana. Duh. Dadi Mbak Yuku wae. Yo. Aku kon wayangan ki kon mlaku lho, Mas. Piye weh? Yo. Yo. Ninggal katresnan. Mangga. Lamunan kari dhewe lewong. Mangga.
sumripit Matur suwun Mas wong ayu ake nyadako Neng sajiku nyaman manise asaku gawe larane rasaku tantrame atiku ayo beda tresnamu sayangku Indo samudra pasang kang tanapa manganan tresnaku mring sliramu sayang sanyaning bulan kang sumunar apyoreng tawang yakti sliramu kang dadi lamunan Indo samudra pasang kemana-mana nah jadilan heeh kowe engko suwe-suwe sing joget engko dadi kowe engko heeh matur nuwun dadi kowe terima kasih dari Trenggalek ketake ndereke Mbak Via to wingi saking Trenggalek soalnya oh Pak Walu ya nggih ya telasaken disuwokke ndadi nah ya coba
Sajake perlu dinae det 100 ben via gelem gulung ya Mbah ya. Wis. Nggih. Matur nuwun. Saya pun sendikani nang Nggih. nganti kari dhewe ngliwung nggih. Nggih Mbah. Nggih. Menika Gojek nek sithik kurang yen kakean dugap-dugap Nggih. melenek teng weteng rasane. Ya. Sithik kurang becik nek kokan ndak blenger nggih. Nggih. Jadi menika Mbak Bri sampun cekap badhe nglajengaken lampahan monggo. Nggih. Derek Sedaya pangan, lepat. nggih. Nggih. Namun derek ndedonga wonten asalipun Bapak Agus darasan keluarga Sentono mugi usahanipun sukses kalih sing sambi kala panjang Amin. yuswa kathah rezekinipun. Amin ya Allah. Nggih. Numpak pesawat medun Banten menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Monggo kalajengaken panjenengan. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Kula nek omongan atos kasar karo panjenengan nggih nyuwun pangapunten, surnata sedaya spontanitas. Ya ora apa